batin to, Pak. Heeh, Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahine kok rung mulih. Tibake Iki nenggone ning kono to. mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Kuwi sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, he? senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Jadi harus optimis cah bagus aja nganti mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia.